bakti, cerita lawas kebak perjuangan. Nalika teko ning tanah sepi, urip diwiwiti kanthi wani. Alas kandel gajah isih mlaku, dalane lempung apa dilakoni. Udan deres lendut nganti dodo, saben langel tetep nyekel asa. Nggo masa depan luwih becik rasa, kabeh dilakoni tanpa sambat. Keringet dadi saksi semangat, ora nyerah, ora nyerah, ora nyerah, ora nyerah. Saka lempung dadi dalan panguripan, saka susah dadi cerita kebanggaan. Gedung Aji Baru saiki sumunar terang, dalane mulus tekan Rawajitu kepenak dilakoni. Elingo jaman biyen kang angel, saiki dadi berkah sing kandel. Iki cerita perjuangan sing ora bakal ilang. Hey, ayo, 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 ayo. Sing tau ngrasake mesti ngerti rasane. Saka alas dadi desa makmur, sawah ijo, tombak subur, boga toma nganti suka bakti. Saiki dadi panguripan sejati. Sido mukti kebak pangarep-arep, urip rukun guyub lan sareh. Alus dadi saksi wektu, owahan gedhe saka biyen tekan saiki. Ora bakal lali sejarah iki. Perjuangan dadi jati diri, tetep eling, tetep eling. Tetep eling, tetep eling. Saka lempung dadi cerita sing ora bakal lali selawase Gedung Aji Baru, omah perjuangan kita.